Tul, karena aku pamer ini ya. Tapi sepeda aku anyar ini. Sepeda kredit aja dipamer no. Ya babah sih. Daripada kan duit sepeda, ayo. Duit sepeda gak nyekel duit. Ya kejut no. Halah halah. Kok duit sak mono aja kok dipamer no. Kalau PN Arab. Sorry yo. Gak nolak. Oh, mental koruptor. Weh, ponane to hari. Kate nandi kon niku? Kate nak pasar, Min. Ya wis aku bareng nang ngono. Waduh, ojo, Min. Lapo? Mulai jenan sih iku. Ah, kon niku alasan tok anjene. Obol. Oh, aku gak iso nyetir iki. Wis to, Min, ayo, Min. Gak tau aku mlayu kok. Gajah nyetir kok. Ayo, Min. Lapor. Gajah nyetir aku iki. Wah, ayo mlaku ae sehat. Ae ngono iki. Mlaku ae sehat. Pedha-pedhan. Hei Squidward, lapo kok nangis iku? Aku marini mbak cewek, Cak. Lah terus? Aku ditolak. Makane ta lah, ojo dadi wong elek kon iku. Iya, keten aku. Dadi wong elek. Ya wis sabar wae. Mene mbene awakmu katine mbak cewek iku. Kudu good looking, minimal good rekening lah. Caca, buru-buru good looking. Good morning ayah aku kawanan. Waduh. Sok kena pasar berlapis aku iki. Waduh. Sepurane ya cuk, Cak, aku sing salah emang, gak sengaja aku. Gak apa-apa, Cak. Aku sing salah, Mang, wis. Aku sing salah, si Cak mau sing nyerempet ta ya opo sih bae iki. Aku Cak sing salah, Mang. Wis gak apa-apa, wis. Wis ki lho, gak tuku obat. Wis kok wong aku sing salah, Re. Ya opo sih arek iki? Lho iki wis, ge wong kaget wis. Lho. Aku sing salah, Cak, wis gak apa-apa. Ya wis enten ono kene tak tobruk mana ya. Men. Men. Men, kok tegane gak aku sih, Men. Apa sih kau niku? Lebay tadi wong. Lho, tak kira bunuh diri kau niku mau. Bunuh diri patakmu kau nua. Aku main keres gak sok modun niki. Makan sego sih enak bunuh diri. Lah yo. Lho Ton, tolong ngono aku gak sok modun aku iki. Ton. Cak, ternak aku tuku skincare po. Oh, ndelodok. Wong kene preman nek dijak tuku skincare. Ya opo karepe arek iki. Ayo, Cak. Aku repot iki. Tak tukokno bensin wis. Gak wis, Won. Tak tukokno maskara. Hei Pokemon. Aja banter-banter. Lah yo isin aku krungu tangga. Ya wis ayo. Ayo cepetan. Ono, Bro. Aku ono bisnis sik. Maskara temenan yo. Iya, iya, cepetan. Awas kon katik ngoro iki. Nang bulet tak dikongkon, Pak. Jangan. Betul. Nyilang duwe po aku. Oke, Men. Kon iki duwe oleh ngamen ta ya apa recehan tok iki. Oh, diutangi nyocot. Wayahe, wayahe. Waduh. Ganti duwe aku, Tul. Tahun ngarep ae yo. Walah, aja dibayar wis, Min. Kate nandi awakmu iku, Tul? Kate apa nek gendaan ku, Min? Kok niku apel kok gak sepeda ngarit? Lah terus ya apa lo? Kok lo gowoan sepedaku? Sari, Min, kere. Oke. Ancai narik kucel. Astagfirullahaladzim, Tul, Tul. Hei, wisatan rek sembahyang rek. Ayo apa Min, arti sholat agar rintangan ini gak kandani. Jangan jadikan rintangan sebagai penghalangmu untuk beribadah, paham gak? Paham. Ya wis kene, tak ewangi ngeliwati rintangane. Ayo Bon, junjung sikile Bon. Ayo. Men, apa sih, Men? Men, Cek, Bon, kamu enggak, Cek, Bon?
Min, si, min. Si, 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 sabar. Ayo. Min. Taruh sini, Pon. Pon. Dundung lo, Pon. Sini, kurang banter. Banter no titi. Min. Ayo, Rini. Ayo, cepetan. Nanti. Pon. Injang lo kali, Pon. Injang lo kali, Pon. Pon. Min. Jaluk jajane po. Oh, enake kok njaluk. Kok dhewe kono lho. Njaluk jajane. Tuku cak. Min, kaya awakmu. Waduh, suwun ya, Dul. Kanyong kok aku sentak, enggak. Lho, cak. Aja dipangan iku gurung dibayar iki mang. Yo opo? Ampun kok. Bayar gak? Kok. Tak sentul yang kono. Suwun yo, Cak. Yo. Sampuk.